aja ganggu babon nangkrem kowe. Waduh. Layakno lho teles kabeh koyo ngono. Lah kuwi wingi kae ndokmu tak angkremi ra netes-netes. Apa nih? Apa? Ndok, Ndoke sapa? kowe ndokmu wingi, kowe wingi nitip nang ngene aku ndok loro ta? Mules. Ndok kok ndok kuokan kabeh ndoke wis dadi ra ya ora bakal netes. Ha wong aku deleh ndok ning kono kok bare ngono kok dijagonge. Waduh, ngono ta aku. Kaya ndokmu apik-apik. Aja ngece. Aja ngece. Lah ngapa? Kuwi termasuk ndok sing paling kepenak. Oh, jelaske. Mas Gading. Ding. Ndok kepenak iki ndok sing piye? Jelaske. Ora arep aku. Apa ya Mas Gading? Jelaske. Sing paling kepenak to. Ayo. Sing paling kepenak to. Ayo ndok diangkremi mau lho. Nduk. Iki kepenak banget lho kowe. Pengen diangkremi apa, Mas? Ora apa-apa nek ngono. Tatin. Ayo Denok Tatin. Sepote monggo. Jebol aku ora ngira, jebol aku ora ngira yen kepethuk mutiara ana ing talang ing wana rasaku. Ayo Tin. Ayo. Kaya wong bingung. Sugeng dalu. Mas Gading. Loh kok do minggir kabeh ngapa? Loh iki Ayo, waktu dan tempat saya berikan gilirane kowe kok. gitu loh. Oh, giliranku ta, ya. Sugeng dalu Mas Sugeng Gading. dalu. Menika kepanggih kalian kula Denok Tatin. Nggih, Mas Jan Denok Dadi aku Tatin. nanti saiki diceluk Denok merga panjenengane ingsun. Panjenengan ingsun. Kamu. Menika anu nggih sowan wonten kerandian nggih dalam rangka bersih desa. Nggih. Derek ndedonga mugi sedaya masyarakatipun tansah pinaringan sehat rahayu. Kosek. Apa? Ki ngopo iki? Apa kowe wani? Ngece karo aku, Aku ora Saiki wani. demah oleh Elisa yo ngece karo aku, ha? Ora ikut-ikut, aku gak ikut-ikut. Aku takut loh, menghormati loh. Kowe mau piye? Ragake piye? Lho aku ora ya Mbak Elisa, aku anteng aku ya Mbak. Mbok gak melu-melu, aku ki wis gak wis iki samene. Aku ki anteng. Iki nang wilayah Ngayu, iya Karto. Heeh. Kowe wong endi? Aku Wonosobo. Wonosobo menginjak tanah Yogyakarta kudu amit-amit karo aku. Rumah sampean oh berarti leluhur kene we. Iya, kowe nek ora amit-amit karo aku tak cucup mbun-mbunanmu we. Ono iki jane sindan kok gendut to kowe jane. Mas Gareng. Apa? Ngomongnya dicucup bun-bunane to. Nek cara aku terus nyoh, ngono kuwi. Aku biasa nuju bun-bunane. Apa nih sing dicucup biasane? Alah kayak wingi kae ya ora bun-bunane. Apane? Alah, kayak wingi ning Wonosobo to. Wingi ning daerah kono kae. Lah kowe meni iki ning daerahku, aku ning daerahku. Kowe tak cucup. Wingi kan sing nyucup kowe. Saiki Ayo. gentenan aku. Hanyo. Lah kowe wingi nyucup apaku ayo? He, Hei, ayo ora krasa wong pait sih. Lah kok pahit iki nyucup apa? kok isa-isane lho. Kok aku lagi omong Apa? Mas Gading. Aku ki gatel. Apa dileleti maoni Mas? Iya, jaman Yo ono pikirane dileleti mau nih Ngerti barang. ora? Jaman Mas nyapeh Gading. kowe Mas Gading. Nggih. Cen dileleti kuwi, Nggih. maoni dienggo nyapeh kowe kuwi. Nek wani adep-adepan ora nang mburiku. Jajal kaya mau joget piye musike? Ora. Prakteke. Ora aku ki lho anteng lho aku. Wis awake dhewe kene wae, Sa. Awake dhewe kene wae, Sa. Ketoke arepe nglabrak dhewe. TV kromo iki. Aja ganggu babon nangkrem kowe. Waduh.
Layakno teles kabeh koyo ngono. Lah kuwi wingi kae ndokmu tak angkremi ra netes-netes. Apa nih? Apa? Ndok, Ndoke sapa? kowe ndokmu wingi, kowe wingi nitip nang ngene aku ndok loro ta? Mules. Ndok kok ndok kuokan kabeh ndoke wis dadi ra ya ora bakal netes. Ha wong aku deleh ndok ning kono kok bare ngono kok dijagonge. Waduh, ngono ta aku. Kaya ndokmu apik-apik. Oh. Aja ngece. Aja ngece. Lah ngapa? Kuwi termasuk ndok sing paling kepenak. Oh, jelaske. Mas Gading. Ding. Ndok kepenak iki ndok sing piye? Jelaske. Ora arep aku. Apa ya Mas Gading? Jelaske. Sing paling kepenak to. Ayo. Sing paling kepenak to. Ayo ndok diangkremi mau lho. Nduk. Kuwi kepenak banget lho kuwi. Pengen diangkremi apa, Mas? Ora apa-apa nek ngono. Lah Mas Gading kowe, Gareng, Ngopo? kowe arep ngecek karo aku, nang kene kudu nyembah sik. Kene iki wilayahku, nek ora percaya kuwi masyarakat sakmene akeh iki dukung aku kabeh. Rawani-wani. Oh, buri kelir muni rak ngono. Kowe iki mbok dukung aku kowe. Aku ki yo peneko, aku yo padha nekone, aku yo sungkem padake. Ngono, genten. Sungkem. Aku kudu nembah karo kowe. Iya, kowe ngecek karo aku, aja takon nek ndokmu ilang kowe. Ora, aku kon piye ben aku ki iso karo kowe iki iso rukun ya, Mbak. Kowe iki mbok dukung aku to kowe iki. Aku ora melu-melu iki. Urusane dhewe-dhewe. Aku ngandake ndok Mbak Wahyu kok guyang-guyu kowe kelengan ndok apa, Mbak? Mbak Wahyu, ndokmu rak ya wis duwe to, Mbak? Ndoke gundul kaya. Sing penting nang kene iki aja ngecek-ngecek kowe nek ngecek-ngecek tak kempit tenan kowe. Mbok kayak wingi kempit kok keplepek aku wae. Ya kowe salah yang ngempet kok mapan. Yo ngapura. Ah jangan pegang-pegang. Peh. Aja teman-teman ta. Aku ora lho. Ora to. Ora to. Mas Gareng, ngarep mburi padha to. Heeh. Mas Gading, Nun, kepengen tak nei mauni apa piye? ora masalah tak lapisi. Wah. Mas Gading ya doyan ternyata. Doyan banget emang mauni kowe. Kok ya mengindik gue ya. Wis. Iki derek sowan wonten Krandon rasa padu-padu kowe iki sing marahi ya kowe kok. Lho aku ora ngopo-ngopo lho. Lah mau sirahe dicongol-congol kowe. Aku ki kangen karo kowe. Alah beltut. Bel. Aku ki kangen karo kowe karo Elisa. Kowe kangen karo aku apa karo Elisa? Kowe loro-lorone yo kangen kowe. Siji wae salah siji. Lho, Salah siji. lho. Ayo. Yo kudune wong loro iki wong loro lho, Din. Ora kok. Ora entuk melek. Apa? Muni sapa kowe? Mbak Tatin. Hah? Muni piye kowe? Mbak Tatin, yo. Ya. Sito-sito nek kangen ndongake iki. masyarakat mau kalian sudah toh. Dah. Saiki giliran aku tak ndongake tinggal masyarakat Krandon, toh. Ngono kuwi kok Amin. aku lagi ngomong urung Mas Gading. Urung toh? Lagi omong-omongan karo Mas Gading kok ya. Oh. Iki nderek ndedonga kagem masyarakat Krandon sedayanipun mugi sedaya tansah pinaringan sehat. Amin. Rahayu wilujeng sedayanipun. Amin. Mugi tansah pinaringan rezeki ingkang berkah barokah. Masyarakatipun tansah guyub rukun, ayem tata titi tentrem gemah ripah jinawi. Amin Allahumma. Amin. Wis sah ndongake. Iya, Mbak, iya. Iya, rupane kok tikus ngono. Wo kuwi. Nek cara aku ora trimo lho Mas Gareng. Lah ngapa nek ra trimo areng apa? Aku ditikus-tikus kowe ora apa-apa. Heeh. Nyatane kowe yo tetep Ngopo? tresno karo aku. Tresno. Tresno? Umpamane kowe dadi bojoku ora kowe iki ming griseni tok. Oh cilik semene kok arep dadi bojoku? Lho, aja dipandang kaya cileke kaya ngene iki. Lah ngapa? Lho, sok ndlosor kowe. Isa nyagak kowe, isa nyagak. Ya iso. Jajal bektake nang kene. Ya aja. Kok isa-isane. Aku ki cah soleh, aku ning Wonosobo ki dadi Gus, Dik. Gus, Gus apa? Lho, Gus, aku ki dadi Gus ning Wonosobo, padake aku cah. Aku wis bangun pondok ning Wonosobo, Mas. Gus apa dus? Kok dus ya? Gus podus. Aku wis dadi Gus, aku wis Oh. membangun pondok. Bangun Pondok pondok. apa? Pondok Darul Nikmat. Loh, pondok Darul Nikmat ki pondok sing piye? Ya iya pondok Nikmat.
Nekmat kaya ngerti-ngerti ya wong kowe iki rung ndek bojo kok le. Berarti sok solawat, Mas. Yo Kok sok selawat edan. ngono. Piye jajale selawat? Amin. Kok dinteni tenan kok ya. Amin. Ora aku wis ngertine iki pokok aku soleh aku ora nika-nika itu Mbak ya. Ya. Pilihanku tetep Lurus. lurus ngono lho. Maksudnya lurus? Ya lurus iki tegese ora nika-nika, cah soleh kene iki. Cah soleh. Hah. Ya soleh. Nggih minangkani Dikaya. pamundutan ya Minangkani Mas. Napa pambutan mau capek gunung wonten. Nggih. Niki niku napa? Niki nggih wonten Mas Gading. Enten. Saking mriki nggih. Niki nggih enten sekalian niki, Mbak. Nggih. Oh niku Dibaca. sisan. Nggih, sekalian. sekalian mawon dibaca. Oh nggih. Lho niki enten lho niki. Iya. Enten isine lho niki. Iya. Hati-hati lho. Kowe aja kaya bapakmu. Hati-hati iki ana isine. Kowe aja kaya bapakmu. Ora, iki lho ana isine iki, Mbak. Iya Lho. ana isine Lah iya nggih, monggo. Iki ana isine hati-hati. Oh, Lek nampane nggon kertase. Njaluk kon nyedaki apa piye Mas? Iki ana lek nampane nggon kertase, aja nggon Nggon apane? kertas nggon kene iki lho, nggon putih iki lho. Wih lah, nggon putih kene iki lho. Wah, tak kempet sisan kowe engko malah. Yo, Kok nyoy, kok nek nyoy nek juk piye Mas? Hah? Kene ki apa tengen? manut. Nek manut aku malah wedi ya. Ayo. Ternyata ya doyan ya. Hmm? Seramandang rame Ora mandang umur nek aku. Umur hanyalah angka. Wah, yang penting hati ya Mas ya. Kayak sekolah wis sekolah sik, ora usah mikir bojo. Yuk. Yuk canggih. Prip. Oh, Ayo iki lho maca. kira-kira nyeluk aku we. Terus muni pripun? Kula saking Bapak Priyono nyuwun tembang podang kuning katur Bapak Kades Suyanto lan sedaya warga Krandon. Sugeng merti dusun lan tansah rukun membangun. Matur sembah nuwun menika saking Pak Priyono podang kuning. Nggih. Podang kuning. Piye? Ana meneh. Alon-alon lenata alon-alon. Napa Pak? Gubuk. Bubuk asmara Asmara. saking sinten? Kang Pak Margono Ketingan. Oh, Pak Margono ketingan. Pak Margono. Mangga, Oh, Pak. nang kono ana sing cilik langsing kowe tetep dilewati milih sing lemu ta? Iya, tetep beda. Kandhani aku ki apa jenenge sing do seneng aku ki sing bapak-bapak. Ning ra apa-apa sing penting metu. 60 tahun ke atas. Eh. Apa? Kok sing penting metu? Metu duwite Mas. Wah, aku wis tratapan ya wis mingkari angin biasanya wong tuwa iki. Kok kaya ngerti-ngerti ya kowe iki. Maksude iki ya wis mingkari ya kuwi ngono lho maksudnya. Ayam potong kembar menerima pesanan partai besar dan kecil nomor HP 081904148614. Nyuwun gending pepiling Mbak Tatin saking keluarga Mbah Yamani Krandon. Oke. Oke, menika sampun nyawer Rp200.000. Nggih, matur suwun, Mbah. Wis si Mbah matur suwun nggih Mbah nggih. Nggih. Nah, Nggih, menika minangkani ingkang pundi rimeyan Mas Gading. Enten apa mawon mau? Wonten Apa, Mbak podang Elisa? kuning. Samping gunung tadi ada, Oh. podang kuning ada, gubuk asmoro ada. Alih pepiling. Pepiling ada, selendro songo kabeh. Yang mana dulu? Pepiling riyen mawon. Mboten Pepiling. apa-apa. Oh Nggih. nggih, pepiling. Ngagem bawa Mas. Iya nganggo. Oh nggih. Ya nok ya. Nak sapa aku. Walah ya ora bapakne ra anake padha wae. Lah aku wis omong to mau. Apa? Lek ku nekatke nurun. Oh iya, nek aja nekat-nekat le, ya. Soale kowe cik bocah, ya. Aja wani karo wong tuwa. sing ra apa-apa pun dintekke pun sing enom bangane engko wis bojo ora iso ngopo-ngopo. Bener. kuwi. Oh, kuwi tenan. Bener kuwi. Dadi mumpung isih enom iki ora apa-apa entek-entekke ora Gas. apa-apa. Wong Oh, oh. nek wis bojo kuwi kudune menep. Sok karo aku tak napak tilas Mas Tulus. Piye maksudmu? Maksud lo? Maksud gue? Yes. Kagak maksud. Wara-warane gareng. Aku ora marah-marah Ora. ngopo-ngopo. Rukun Islam kang lima puniki
Jan suarane Ngapa? Ngapa, Mas? apik tenan jane. Aja meni sae-sae lho kowe. Katindakna bareng parase sama Suarane Jan. ngapa? Nurut tusuk. Nurut tusuk berarti kok tikus aku. Heeh. Berarti aku kok tikus. Ora ana tikus kok gedene semono kuwi. Berarti wirok. Heh? Monia. Monia. Ora. Mula ki rasa ngunekke aku tikus. Kuwi. Lah ngapa? Lho dheweke ya tikus kok. Wirok meneh ya Mas ya. Heeh iya Mas. Terus ngapa? Ayo, jadi teruske rok wirok. Anu no. Anu Mbak. Oh. Ah, Kleru wae. iki Mas iki ki ngomong loro sing ngadeg. Iki Heeh. dikon bawa apa ora? Heh? Kene Ya mau mongko wis dhisik. kok. Aku lah Kan wis, nonton mau. aku Wis ya. wis ngimpi mau. Ya aku tak dhewe wae nang. Ora yo yo. Nesu Yo, ngono nesu. ngambek Nesu, ngambek. nesu. Kowe ngambek. Aku pilih kasih karo Elisa mau dibagi wong loro karo aku ora gelem. Yo. Ngono wae bad mood. Alah sayang. Yo, aku piye carane dadi wong lanang iso mengimbangi ngono. Nah. Kowe njaluk apa samu Enak, barang Mas. apa tak cukupi nyatane. Tenane Mas. Wah, Umpama aku njaluk omah Mas. cukup. Umpama aku njaluk mobil Mas. Cukup. Kok cukup terus HP Mas. Cukup. Kalung Mas. Sing penting wis tak cukupi lah ya sing penting cukup. Dadi Cukup iki kudune dicukupi iki kayak ditumbasi kok cukup. lah aku yo ngandelne ke kono kok kon njaluk aku. Oh alah, iki nek kono sing njaluk njajal. Aku arep njaluk. Wingi kuwi aku ora njaluk wis ditukokke dhewe kok. Lah. Gelangku lho wingi 2 kilo. Wah, gelange tak tukoke raming trimo graman 2 kilo ya. Rasa njaluk-njaluk itu kok gelang 2 kilo. Lho, gelang ki 2 Mobilku lho, lawange loro. Oh. Kok lawang loro iki pick up kok. Lamborghini lho pickup. Nek biasane lawang loro iki pick up ya. Ya Mas yo. Iya, aku ora arep kowe nek ora arep bawa ya wis ngalih. Oh iya. Aku aja nesu aja. Kok susus kaya. Aja nesu. Ora nesu, Mas. Awake dhewe kudu sing klop. Sing klop. Saiki ngentenen kowe berarti. Aku siap. Aja padha ditinggalke Meneh. rukun Islam puniku sahadate kang angka siji Tian, Mbak Elisa. Aku ya kok ta? Ya iya ta. Ya iya, kita kan kanca. Oh iya. Kang angka loro salat dene kang telu. Sapa iki? Ya aku. Iya no. Ayo. Ayo no. Inggih Kang Mas. Yo. Ngolu. Telah kok malah Ramadan nindak ke poso papat zakat ping 5 ngibadah haji bareng ora? Arep bareng ora? Sito-sito. Oh ya. Rukun Islam sampurna. Menika
sampun bawanipun Mas Nggih, Gage. bawane sampun. Pepiling monggo. Kepiling yuk. Monggo Mas Wahyu. Wis wancine tansah dielingke, wis wancine padha nindakake akan usul bandang wayahe sembayang, netapi wajib dawuhe pangeran, salat ati cagake agama. Limang waktu kudu tansah dijaga kanthi istiqomah lan sing tumainah luwih sampurna yen berjamaah. Salat sayang ngatake tindak mungkar, prayogane ditambah salat sunahe, aja sembada iku perintah agama. Elingono ning donya mung sedela, sabaran tawakal pasrah sing kuwasa, yen kepareng besok munggah suwarga. Wis wancine tansah dielingke, wis wancine padha nindakake akan usul bandang wayahe sembayang, netapi wajib dawuhe pangeran, salat ati cagake agama. Limang waktu kudu tansah dijaga kanthi istiqomah lan sing tumainah luwih sampurna yen berjamaah. Salat sayang ngatake tindak mungkar, prayogane ditambah salat sunahe, aja sembada iku perintah agama. Elingono ning donya mung sedela, sabaran tawakal pasrah sing kuwasa, yen kepareng besok munggah suwarga. Cik menika Nggih, sampun pepeling Mas, sampun pepeling. dikenakani. Nggih. Oh, tepuk tangan. tepuk tangan, yo. Iya. Niki mboko setunggal dipun pinangkani Nggih, Mas. mboko setunggal. Niki turene Bapak Lurah ajeng Kabareng. pinara Nggih, wonten kepareng pepanggihan. minggah. Mbok Wonten pilih ing monggo pepanggihan. Bapak Lurah. Nggih, minggah Pak Lurah.
Nggih dipun sepati iki Nggih monggo dipun Cak. sepoti. Tutuk. Iki aku kon munggah kon ngopo lek gareng. Ha menika ha. Ha. Ayo, saiki arep. Mboten Pak Haryadi menika alhamdulillah Nggih. saged kula saged suwan mriki menika nderek bingah kunjuk sedaya warga masyarakat wonten ing mriki Bapak. Amin manten pun. Nggih. Kali Mbak Tati aku kon munggah kon apa Mbak Yes, Tati? ngono. Pripun, Pak? Jenengan wau torene ajeng minggah panggung kalih kula. Kok mung munggah panggung tok. Nah, pripun? Ora ono liyane. Lah karepe ajeng pripun, Pak? Biasanipun Piye, Mbak Elisa? nek lurah-lurah niku lho biasanipun nggih Pak nggih. Menika nek menawi minggah pepanggungan menika wonten naminipun dedana menika wonten 3. Ingkang kaping setunggal menika dana pangandikan Pak. Mbok menawi kangge warganipun menika panjenengan saged dana pangandikan. Ingkang kaping kalih menika dana swanten Pak biasanipun nggih. Mbok menawi Nggih. saged nyumbang lagu napa Nggih. nyanyi menika memeriahkan acara supados regeng swasantenipun. Nggih. Ingkang Nomor kaping 3. 3. Dono Apa, Reng? Dono Arto, Pak. Nyawer, Anu. nyawer, Pak. Ingkang kaping 3 menika Kon apa lek gareng? Dono ingkang kaping 3 menika proposal Pak. Dadi Proposalipun menawi pengajuan menika diterima nggih alhamdulillah. Dene mboten nggih menika mboten mesake kanca-kanca napa panjenengan niki. Ngalah. sing dimesake sinten? Dalam Sing bertiga apa kabeh? niki nggih Kabeh Pak, kabeh. miturut nganu nggih Sedaya. nggih nganu Piye nggih, Mas Pak, Gading? Mboten Pak. jenengan ikhlase kalih sinten nganten mawon. Kan oke ikhlas kabeh. Lah nggih kabeh nggih siji loro, lho. telu, 8, Pak, 8. 8. Lah niki Wolu nyata mi 8 Lah, Oh gareng kelalet ya. Songo. Songo Berarti sak kan dalange Nabi. Pak. Oh dalange sampun. Oh sampun. Pun kathah. Nggih ta Pak Mas Gading. Niki kok suwi banget to, Menawi Pak. ada dipun tambahi. Kok ketok iki ngene terus ora Ayo didudut-dudut. tolong Yo kan Mbak sampai Titin. Mbak Tatin ki Didomono Mbak Titin. Nek maksudnya kula dudutke nek angel ngenten. Pak. kuwi iki ora kak perkara ngopo-ngopo. Lho Gatel nggih niku Pak nggih. warga kula katasan Nggih, niki luar biasa. Sing pundi-pundi papan Nggih, nggih, nonton Mas Gading. Nggih, leres saestu menika jan mengingatkan dulu pada zaman Kisino Nugroho Nah, nggih, Pak almarhum. Isono Nggih. Nggih. Penontonnya nggih luar Akrab, biasa sae ngeten kalih iki. Pak almarhum Pak Seno Nugroho. Nggih. Ten acara ten pundi niku? Pundi, Pak? Pundi, Pak? Tetaan apa napa nggih? Kula kesuwene. Sing tetakne Mas Ah, Gading. niku nggih. balik. Ah, Nggih. kula lagi sowan mriko. Oh, saya menika pun mari niki. Wae mun mari. Pun sampun Pak, pun Wis. Pun demes, pun demes. pun. Ojo demes. di kan lho Mbak Tatin. Pripun? Ora diladai. Lah napa? Yo diajari ora di. Lah niku kurang ajar nek kalih kula ya. Oh, Padha nggih. wae. Nggih. Mas Gading ming Nggih, jenengan milih sing pundi niki wae, Pak? nggih. Siji loro telu. Kok iya bahas Arep tak tekan pilih kabeh. pemerintah ya. Yo suwanten yo suwanten nyumbang lagu kula pasrahke Mbak Tatin apa Mbak Elisa. Beres Bisa. diburuhke mawon kula Pak kula siap. pengen lagu Lali Janjine. Oh nggih nggih. Beres. Lali janji. Pres. Lah niku lak sing niku lak suwanten nggih Pak nggih. Nggih. Lah sing kaping kalih menika atur dana pangandikan menika nggih sampun nggih. Nggih. Niki mangin sing proposal titipke kula mawon Pak. Langsung Ampun Pak, ampun. langsung tunai. Ampun. Langsung Menawi tunai. proposal mungkin dititipi kula riyen. Nah, ngaten. Terus Oh, Nggih, kalau- monggo. Lali Kula Mbak janjine, Pak. Elsa nuwun Lali Janjine. Lali janjine nggih. Nggih. Siap. Ngagem bawa mboten, Pak? Kula kinten kagem sedaya warga. Sedaya warga. Warga Keranggung. Ngagem bawa mboten? Ingkang kula tersani. Nggih. Ngagem bawa. Dawane sing Mas Gareng. Ngagem bawa mboten, Pak? Saya tak titin. Wis boten mawon nggih Bu nggih. Iki atur Kula atur kae. pangandikan. Kula dite blurah nika. Ah, Bu Lurah. Alah ngapunten kula Ngapunten, tumuk-tumuk Bu nggih Bu Lurah. Lurah niki mboten
boten apa kula tes Bulurah ngapa? iki pun kebal. Oh pun kebal. Pun wis. Dadi ditumbuk enten boten Yes, apa-apa. bener Ngeten iki apa? boten Bener apa? Alah, boten apa-apa. apa? Malah bola-bali. Lho kok pun disalahke? Nganu, Pak Lurah niki badhe nenggani wonten mriki napa pripun, Pak? Wah, Lah aduh wis tepuk tangan niki Pak Lurah niki luar biasa. Cul rawel brol ngono cara. Pak Haryadi Sing- menika. Sing nembung kene kok sing entuk mah kono dhisik iki. Ya ngene urut-urut ngene urut. Pak Haryadi. Lho, wah meneh. Asem dhewe. Oh, dibetake laris. Ya. Wah, matur suwun, Pak. Pak, paring-paring, Pak. Matur suwun, Pak. Ya ampun, Pak. Pak. Kon bobok tukang tulis laris. Matur suwun nuwun nggih, Pak. Matur suwun. Pak Haryadi. Wah. Berkah barokah nggih, Pak. Berkah, Pak. Mugi-mugi. Ora tambah kebak. Mugi-mugi tutuk Berkah, anggenipun Pak. ngomong masyarakat, Pak. Oh, nggih. 2021 siap. Nggih, Pak. Matur suwun nggih, Pak. Sukses nggih. menika, Pak. Nggih, sembah nuwun. Trasi dong komik. Ngene ae. Nuwun, Pak. seneng Luar rasane. biasa. Tangan, wah. Ya ampun. Cul rawel nek Pak Lurah niku. Culo rawel Mas Gading. Nggih. Wes ngene iki lho lurah kok brol. Ora ning masalahe sing ngrebabke ora ngopo-ngopo kok entuk ya. Aku ya bingung. Iki mbok Saka jane sak mene mbane lho, Oh. kok jujuk kene. Nah, Apa pamor? soalnya Iki mergone nggawa kodam. Oh, Kodame cecak dadi ora soalnya iki kaya kotak amal dadi pengen ngleboni. Nah. Biati nggih. Nggih, lali janjine nggih. Nggih, lali Spesial janji. untuk Ya, semua Pak warga. Lurah berkah barokah nggih Bapak nggih. Grandon. Iki mau nganggo bawa ora dijawab e. Ngagem bawon apa mboten, Pak? Ya komplit Iya, ngono. komplit. Samene dinai kabeh kok ora Oh. dikompliti. Oh langsung wae ya. Langsung. Ya Oh, saya ini. Pak bawa mboten, Pak. Bawa ozek. Wawi. Oh. Rabowo cowok ngono. Coba Tapi urusi do kok engko nek timbilen lho. Dicupuk. Iki mau mending ngagem bawa mboten, Pak? Menika ngagem sedaya warga masyarakat mriki menika. Ngagem bawa mboten, Pak. Niku ngagem sedaya warga masyarakat. Ngagem bawa. Iki bener. Warga Dadi masyarakat. ra digagas. Sing penting lah Bapak Haryadi Pak Lurah menika lah Sampun peparing. Tun sewune bungahke warga masyarakat. Sapa iki sing bawa sik ayo. Dina Minggu kang tak anti menika bawa padamilanipun Bapa Ki Geter Pramuji Widodo. Nggih. Tak urutke gandeng do entuk 100 saka kene Bu Prastiwi ya. Ya. Iki ngesahke. Nggih. Monggo Bu. Kok njo jabrut lho entuk 100 kok jabrut aku gumun aku Bu Prasi. Lah kowe iki ra ngekeki malah akon. Lho kula niku kan anu istilahnya apa kepanjangan tangan ngaten lho Sulih salira. Sulih salira buroe Pak Lurah kula niku. Nggih. Ya. Kok le meni? Iya, ngene. Ikhlas ora? Ora. Sak larik wae lho Bu. Tekan di Kan kerandon. Kan godean. Atas. Mrene kowe godean. Apa, Bu? Mrene Mboten. apa? Mbak Tatin kayak mau Sungkem kalian Bunda Ratu Alah. Prastiwi. ora mempan kaya ngono kuwi, Mbak. Lah, sing mempane piye? Diceluk leluhur iki. Oh, diceluke leluhur. Sing makon sapa? Aku gang aku dipenggal tenan. Ayo. Ayo wedi. Tenamune ngaya Sampun. cantik Alah, ya ampun alah. cantik ya Wes. ampun. Ya Piye piye ampun. piye gareng? Lek kemayu. Ora opo-opo. Naksir apa kowe? Kok morone? Kok gek hasrat. Wih, Ora apa-apa jare tuwa ora apa-apa sepenting Nggih. umur mau lho adalah- umur hanyalah angka mau lho. Umur tidak menjadi masalah. Nah, Wos. ning yo gelem, Mas. Hah? Ning yo gelem. Gelem aku. Waduh. Ngombe siu sike. Aku gelem ning anggar aku mendem sike. Ah, Ora ya ora. Ora. Karo Ibu Prastiwi menika dados ibu. Yo ibu kudu ngemiki. Ah, kuwi. Wah, nek bar dimi terus ngene awak.
Lah ngapa? Kedaluwarsa. Kedaluwarsa. Kok mendem. Bu Wahyu. Bu Wahyu. Wah, iki idolaku iki. Jebul mung lali janjine. Sip Bu Wahyu. Jalenna. Jalenna. Ngarang. Ayo anggere nyindeni Bu Wahyu. Ya. Nggih. Pinggire Jajarnya. Bu Neti. Bu Neti Bu Neti. spesialis. Perias manten. Ah. Karo wingi anu ya perusahaan percetakan. Apa kuwi? Percetakan apa? Apa, Mbak? Percetakan apa? Bataku. Oh. Bataku ki nggo omah. Heeh. Ayo percetakan Percetakan. bataku, perias, Terus apa nih? sinden. Terus apa meneh? Heeh. Wis. Ayo, Bu. Anane pijarasa moyo. Sampun. Nah, kok meng sedilit? Di sak larek ya, sakmono kok. Sak lare ndak aman kan. Oh. Ayo. Bu Geser. Ayu. Yo. Ayo Nah, Bu Ayu. iki. Oh, double. Ae. Kok penonton double iki? Double kudu double. Oh, soalnya lanangnya Sing lanang ya oleh. Oh, iya penonton ki ya ngitung. Yo, ada. Oh, pertanggung jawaban kok oleh det 100 kudu melu nembang nek Ah, joget. kudu melu joget. Kon joget. Iki kowe joget Bagong tadi. Tanggung jawab lho. Nah, Wis nampa kok. Bar nampa kok lunga. Engko kon joget cara Bagong. Pinter golek alasan. Ayo kerja. Ayo. Ya Ayo. bojone ambon. ngandar-andar angen dukur. Heeh. Apike, apike ning kok. Apike. Kaya kowe mangan-mangan. Neng apik lho. Apik lho iki mau. Ape mah kaya nganu iwak kene. Apik lho. Kaya koi nggon kolamku kae. Ngandar-andar angen dukur. Oh, kuwi apik to. Ini berdua komplit. Medene dipliriki. Ya. Aku wis ora percaya. Cek aku ben dono ben ketok di syuting. Penyanyi dak ngono ki ngawat ta. Penyanyi Sariawan kita iki dene. Ngecek. Ya ngecek ngecek. muni apa ora ngono lho. Oh iya. Lah kono ngeceke beda. Dijamu Piye ngecekmu piye, Mas? Testing, aku ngecek ku. Hah. Testing bar dites terus mlenting ngono ya. Olah kowe kaya ngerti-ngerti ya. Ayo. Ya sing kompak. Jiro lu. Ayo. Ngandani, Cek. Aming jiro lu kok, Ming. Jiro lu. Dinteni. Kene wis mempeng Cek kok, Ming. Heeh, wis lak ora sronto. Iso bareng rasa? Angel nek bareng biasane. Angel. Nyonyok angel nyonyok nek urung kompak. Aku wis ora percaya. Ya Mas Kesban melu jogetnya aja. Ayo. Ayo Mas Angge, Ayo. Iya. Iki-iki digowo. jogetan bareng. Yo asoy. Yuk. Dina minggu sing tak tunggu kowe ngajak
apa iki joget apa? Cara gareng jare. Cara gareng kamane. Ayo, aku rene bareng kok melu rene arep ngencup. Kangen ya aku karo kowe Tin. Alah, ana bojomu lho. Ben Kok ben Oleh bagian dhewe-dhewe kok. Ngapa ta? Piye? Ngapa? tak posi. Tak pos piye le ngepos. Wong joget teng ketawi ora karo. Iki wis pasangan dhewe-dhewe berarti kono. pasangan. Sing gede karo gede, cilik karo cilik. Iki malah koyo kentongan, iki koyo kesenian kentongan. Kok iso? Tok tek tok tok tek tok. Sing totek sapa kon namu? Heeh. Iki kon ngapa? Arep ngapa? Ya nembang. Nembang kok ya ora. Kok malah madhepe rono. Lek joget ki sing bener nek ketwal-ketwal kotel ngono. Ketwal-ketwal kotel ki. Madhep rono. Pasangan cop-mencop bareng. Janjane kowe ning ngendi? Gelagatmu sajen liyane. Hatiku sujana kowe kencan karo wanita liya. Jane iki ning omah iki bojone kayak batal apa piye ta ya jane? Lah mbah, wong joget malah ngoyak-ngoyak. Ngomah rasa dijagake. Gundulmu. Wah, wis. Mengko turu teras. Rame Ayo. lu aku rame. Ayo. Teras piye? Iki engko langsungan. Wah iya, Ding. Kowe awanku mayang. Wah iya, gampang. Dalang Dalang. Piye kuwi yuk kok dadi ngoyak-ngoyak aku yuk. Ora tok jatah apa piye? Ngilang-ngilangke kaya mampu-mampu wae. Ayo ae. Yo paling ya Ciut, ciut. rong minggu pisan ya isih mampu. Berarti ora mampu gur. Rasa dipisah. Ayo. Ayo Nandi. Heh, iki no bojomu iki merah ora? Piye? Alah. Iki wong sing kaya ngene iki ya to, ning ngarepe bojone wae iso kaya ngono. Pedah sing ora ning ngarepe bojone. Nah, Heeh. Mula saiki kerep nampa dhewe. Ya ora, asli. dalang tok. Heeh, Ding. Mancal Mangkat dhewe. Saiki kerep mangkat dhewe. Tanpa sinden kudune nek dalang tok kan nek jenenge sindene iki Bojo. bojone tetep nanti-nanti Kudu melu. Ayo jatahku kurang no. Lah wong jatahe bojone kok pelite temen. Kowe lah ya wah wis nggo aragatan aku. Bojoku iso golek dhisik. Ya Tin. Raden DP ku nggo tuku wayange. Asem tenan kok. Oh, ning terakhir kok sore Dek rasa sido DP ya tak nggo tuku wayang. Ayo. Ora apa. Kayak ngono yo kayak Nanti saya lho sing Wah. ngurung bojo. Ora, ya dhewe-dhewe, ya aku kan kene. Asik iki sik di Kene, kan bojo. kene, Wah, kowe kamu iki- sana. Aku gur padha
karo Ayu lho padha. Lah iya kuwi ya. Ya kuwi ra ya kuwi bae kok. Mah kowe. Mama Janjane kowe ning andi. Pun nggih. Ampun, linggo. Iku urusane sing engko lho. Sidan. Anggepe kirek aku. Sidon. Ya apa ora? Lah apa? Wis. Nggih, sampun niki wau minangkani luar biasa meriah Pak niki wau. Meriah. Wis komplit. Niki wau nggih wonten pamundutan dari Pak Putra Dikari Gino Baladewa. Tadi minta lagu Tak Enteni. Nanti yang nyanyi Mbak Ika. Oh iya. Ini apa jenenge? Mengejokkan Mengejokkan sinden-sinden. Sinden. Nggih no ben roto. Mbak dari Ada Mbak Mbak Oriza. Oriza, Mbak Ika. Mbak Orisa hari. Mbak Orisa iki siji iki. Ya. Satu-satu sik no. Siji nek langsung loro ya. Mbak Tatin. Nggih, menika wonten pamundutan Mbak Oriza wonten. Nggih, menapa Mbak Tatin? Gubuk Asmara aja. Gubuk Asmara Podang Kuning. Terus napa Caping Bukasi Gunung ada. Bukasi tadi. Nah, Ya, Caping Gunung banget. kangen ning ati. Apa Terus sih apa ki? meneh? Apa? Apa meneh, Mbak Arepe Oriza? malik slindro apa? Oh, Mbah Geter wis Piye? nyer gitu. Piye? Medley ya. Medley Podang Kuning kalih Podang. Gubuk Asmara. Tambahi sindene tambahi. Oh, tambahi Mbak Oki. Oh, tambahi. Mbak Ika, Mbak Ika, Mbak Ika. Tambahi Mbak Ika. Baik aku tak enteni lho. Oh iya, tambahi Mbak Ayu. Mbak Ayu. Tambahi Mbak Ayu. Ayo. Spesial. Oh, spesial anjlok saka kono klirku obah kabeh. Apa ta? Ora. Ora nek karo aku kok sentimen banget iki ngopo? Wis, Sentimen wong wis piye? padha-padha. Kene iki meterman e. Ora bojoku ora kono. Apa ana lho Pakku ketok elek banget napa piye? Ora. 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 Wih, wis dikeploki iki. Ngono kuwi. Ora. Kamu Ora. sudah langsing, kamu sudah langsing, udah. Ngece nek kae ngece. Nek kae ngece lah aku ora Oh, sesuai ngece. kasunyatan. Ora lho, tekono Mbak Ayu wis medun pirang kilo. Pirang kilo, Pirang Mbak? kilo yuk? Saon. Alah kok kaya Mudun brambang. kok saon. Mudun iki paling ora 5 kilo. Mudun piro, Mbak? Saon ha ya. Ya lumayan medun. Nggih, minangkani pamundutan nggih menika. Nggih. Mbak Ayu kalian Mbak Mbak Orisa. Orisa. Podang Kuning lanjut Ya. Gubuk Asmara. Nggih. Ya. Neng gubuk sik ya yuk. Ning gubuk sik. Ya. Iya. Ya iya yo, ya iya yo.
tak